Dulur Sinorowedi. Jadi di lokasi inilah sekitar antara tahun 89 ya. Jadi tahun 89 ini ditemukan sebuah badong. Badong itu semacam penutup dada dari raja, dan itu emas dengan berat sekitar 1,65 kilo. Nah, 1,65 kilogram, dan itu masih sangat utuh, dan ada berbagai ornamen-ornamen seperti Garudia ya. Nah, dan permata-permata yang seperti itu. Nah, penemunya adalah pada waktu itu bernama Mas Seger ya. Pada waktu itu masih SMP beliaunya, dan sekarang tinggal di Surabaya dan merupakan penduduk desa Pelausan ini. Nah, untuk lebih dalam kita coba nanti saya akan bertanya dengan Mas Anto ini sebagai kepala desa. Seperti apa Mas dulu cerita-cerita yang bergulir pada saat itu, Mas? Ya, makasih Asti. Kurang lebih di tahun 8889 ya. Ini dulu tempat ini merupakan tempat pertanian pada waktu itu, tanamannya padi yang mau panen, mendekati panen. Lah, pada saat itu mau panen, terus hujan lebat akhirnya menyebabkan sini banyak air, banjir, sedikit banjir gitu. Kemudian terjadi sedikit ada longsor kecil. Anak turun saja. Pada waktu itu susah juga untuk mencari tenaga kerja. Di tahun itu tenaga kerja ke sawah itu, akhirnya memanen tanaman padi itu. Setelah panen dikerjakan oleh warga sini, pemilik tanah ini namanya Bapak Juni, sekarang sampun almarhum. 3 orang pada waktu itu yang mengerjakan lahan pertanian untuk mau ditanami padi lagi. Beliau namanya adalah Pak Tukini, Pak Kasepan, sama Pak Sumari. Pada waktu itu Pak Tukininya tidak bisa, digantikan oleh Mas Seger. Posisinya Mas Seger itu di tengah, terus di sebelah Pak Sumari, sebelah sana Pak Kasepan. Ya, secara tiba-tiba. Itu berarti habis panen itu, Mas? Habis panen. Yang ya, untuk ngeresiki damen atau apa? Proses pengolahan tanah yang. Oh, pengolahan tanah. Yaitu terus kemudian Mas Seger itu terus. Jadi ceritanya pada waktu itu apakah terpendam atau dia sudah muncul gitu, Mas? Terpendam tapi tidak terlalu dalam. Oh, tidak terlalu dalam. Karena tanahnya kan longsor itu. Longsor ke bawah tanah. Dan itu apakah langsung tahu bahwa itu Mas dulunya? Ya, melalui proses. Kemudian terus dibersihkan pelan-pelan, terus kemudian dibawa ke si pemilik rumah ini, dicuci di kamar mandi, terus mulai kelihatan bahwa gitu, Mas. Lalu apakah dulu langsung dilaporkan atau dibawa kemana, atau sempat disimpan di rumah dulu? Langsung dilaporkan. Oh, langsung dilaporkan. Langsung dilaporkan. Ke Polsek gitu? Pemerintahan desa. Pemerintahan desa pada waktu. Oh iya. Lalu kemudian tindak lanjutnya dari proses pemerintahan desa itu gimana, Mas? Singkat cerita, setelah pemerintahan desa otomatis menghubungi pihak-pihak terkait. Kemudian sempat dipagar juga ini dulu. Setelah polis lain gitu. Iya, ini dipagar beberapa hari. Iya. Tapi akhirnya Mas Seger ini diangkat jadi anak angkatnya gubernur, kalau nggak salah pada waktu itu, disekolahkan kan? Pada waktu itu ada beberapa minta opo kan. Gitu ya. Bahasanya, kamu menemukan benda berharga ini minta opo. Iya. Ya, ini yang saya tangkap yang sangat luar biasa sekali pada waktu itu. Mas Seger itu minta ini supaya desa Pelausan ini dikasih akses jalan raya sama aspal lah ya. Iya. Karena pada waktu itu masih makadam mungkin, atau jalan tanah mungkin. Masih jalan tanah. Iya. Terus akhirnya masuklah listrik, jalannya di aspal. Sampai saat ini jasa-jasa beliau masih dikenang oleh masyarakat. Iya. Tapi sekarang posisinya di Surabaya ya? Surabaya. Oh iya. Sebagai
apa? Di Pengairan. Di Dinas Pengairan. Kalau belum pindah. Oh iya, iya. Pindahnya itu sekarang disimpan di Empu Tantular ya, kalau nggak salah ya. Betul. Iya, kalau dari berbagai informasi yang saya dapatkan di Museum Empu Tantular. Iya, Empu Tantular. Dan itu masih sangat indah sekali. Dan nah, selain itu kan pernah ada cerita bahwa di sini ada yang dapat ini Mas ya. Setelah pasca itu kan banyak juga orang nyari-nyari secara mistik gitu ya, secara gaib. Informasi yang saya dapat selang beberapa bulan kemudian setelah penemuan Mas Garudeya ya. Garudeya, yaitu Garuda Hindu. Garuda yang dinaiki oleh Wisnu. Iya. Anu ya, Erlangga. Air simbolnya Erlangga. Selang beberapa bulan ada tokoh masyarakat sini juga menemukan semacam kalung yang ada semacam koin besar segini kurang lebih di sekitar 20 cm. Kalau itu ada koinnya, ada koinnya. Oh, iya. Ini kalau dipakai ini sampai ngelembreh. Tapi emas juga. Emas juga. Terus ini penalinya apa? Macam rantai. Oh, macam rantai. Iya. Ya, jadi rantai emas juga. Rantai emas juga. Rantai emas ya. Dan itu dimuseumkan atau apa? Pada akhirnya juga ke museum. Pada akhirnya. Ya, setelah melalui beberapa proses. Iya. Iya. Tapi kalau itu memang dia melakukan satu ritual sengaja mencari gitu ya. Iya. Informasinya saya dapat itu. Tidak seperti Mas Seger yang tidak sengaja menemukan gitu ya. Kalau Mas Seger itu cara bahasa gaib apa dikasih ngono ya. Iya kan ada yang dikasih kemudian ada yang minta gitu. Nah, ini cukup menarik. Ini dalam satu kawasan aja sepertinya ada hal-hal yang cukup unik. Mungkin nanti saya minta verifikasi Mas Ilham ya. Kalau di sini tuh ada semacam komunitas gitu. Komunitas. Jadi ada tapi di sini ada sesepuhnya yaitu seorang resi yang seperti berpakaian masa lalu, putih ya seperti itu. Terus kemudian disitulah sebetulnya dia adalah orang dalam sendiri ya, resi dalam yang dalam keraton maksudnya. Cuman dia berada di sini dan dikelilingi oleh para cantrik yang kalau menurut saya para cantrik itu juga seorang punggawa-punggawa pilihan ya, yang untuk menjaga wilayah sekitar sebetulnya. Ya seperti itu. Dan ini kayaknya satu kawasan di sini. Ya gitu, tidak hanya di lokasi ini. Gimana Mas Ilham? Ya, ini kawasan yang tersembunyi dan juga dijaga gitu. Iya. Memang ada juga penjagaan gaibnya juga ada. Di sana tadi ada beberapa hewan-hewan mistis gitu yang untuk menjaga. Bentuknya seperti ular hitam gede gitu. Tapi di sini juga banyak nih. Kalau ini kayak kadang terlihat ular-ular kecil-kecil gitu juga banyak. Terlihat mungkin hanya untuk supaya orang nggak mudah datang ke area sini sebenarnya. Tapi kalau cerita-cerita masyarakat sini ya mungkin kalau wilayah ya kayak jenis ular hitam kan jenis ular kobra ya. Hitam lah. Ya seperti itu. Tapi pasti kalau dia segini pun secara fisiknya masih banyak Mas ya. Untuk ular masih banyak. Ya, masih banyak. Nah, ini seperti ada yang mau masuk untuk lebih mendetail. Oke, kita izinkan aja ya. Om Swastiastu. Salam. Nih Nak Mas. Sinten menika, Pak? Kula Geni Wiroyo. Kula menika muridipun Sang Resi. Santri utama lah. Nggih. Kula nggih pasukan. Nggih. Sudah berapa lama? Kula nggih sampun 1000 tahun. 1000 tahun. Langkung 1000 tahun. Nggih. Terus siapa saja yang ada di sini? Nggih. Dados wonten Sang Maha Resi. Lajeng kula, lajeng cantrik-cantrik kathah. Cantrik-cantrik menika nggih kemampuanipun kados telik sandi. Lan menawi dipun utus kalih Kanjeng Sinuwun menika saged
istilahipun dikirim dateng wilayah-wilayah ingkang dipun curigai ngaten. Terus ndamel swasonten wonten ngrika. Duka menika saged napa nyebabne ingkang dipun kinten badhe ngrong-ngrong kawibawanipun Kanjeng Gusti menika saged lengser utawi mangke wonten dipunadu kalih tiang-tiang ingkang wonten lingkungan ngriku. Itu berarti Kanjeng Sunuwunipun Erlangga. Mboten. Sak sampunipun. Nggih menika Gegiri Wirana Tamya. Nggih. Menika saking Jenggala. Oh, sampun Jenggala. Nggih, menika saking Jenggala. Siapa pimpinan di sini berarti? Niki nggih Kanjeng Resi. Siapa namanya? Ya Kanjeng Resi menika kuwatah ndamel nami-nami niku. Nggih. Nggih salah setunggalipun nggih nami ndamel menawi ingkang Dapuk Senopati menika ndamel nami Kanjeng Arya Pamungkas. Nggih, Arya Pamungkas menika saderengipun adipati saking wilayah Wilutama. Wilutama menika kadipaten wonten ing sakmenika daerahipun Blitar. Nggih. Kenapa kok di sini? Lah menika kan jagi menika ingkang dipun utus kalih Sang Prabu kala wau. Nggih, nggih. Terus teng mriki menika kathah ingkang tasik kependhem. Nggih, nanging nggih sedaya menika dipun limput kalih daya gaib. Nggih. Mungkin bisa diceritakan gambarannya seperti apa di tempat. Nah, monggo kula dherekaken nggih. Monggo. Nggih ngriki. Ngriki menika kala rumiyin naminipun Cagak. Nggih, menika Cagakan Griya. Nggih, Cagakan Griya. Lah ngriki niku tempat semedinipun Eyang Resi. Ngriki. Niki kados wonten nek bahasa panjenengan niku altar nggih. Nggih, altar niku bahasa. Lah mangke niku madhep dhateng ngidul. Nggih. Nggih. Madhepipun ngidul. Lajeng ada pintu masuk ngoten. Mboten. Terus arah persemedianipun dhateng arah kidul. Pintu masukipun saking nggih, pintu masukipun kriku. Nggih, kriku niku. Terus menapa? Gapuranipun wonten pojokan tapi ra ditebih. Terus tebu-tebu menika ngrika. Lah menika kan pusatipun griya. Nggih, dari niki wonten dalem nek ngriki. Nek pageranipun nggih ngrika wonten ingkang celak wit-wit ngrika. Niku wonten pageran mubeng. Ngantos ngrika. Niki ageng sanget. Ageng sanget. Kalau lumen menawi cantrik 700 wonten. Gaden wonten iki. Nggih, dados latihanipun wonten ngriki nggih. Nanging mboten wonten ingkang ngertos. Nek tiang-tiang desa niku tasik wawis tiang desa ngriki. Nggih, nek tiang desa nek ngriki niku kados teng alas. Mboten teng desa. Nggih. Nggih, niku kahananipun ngaten. Sedaya menika namung bangunan nggih, bangunan kados mboten wonten kados misalipun rupi candi utawa mboten. Kados griya. Griya wonten botonipun. Nggih. Tapi kathah kayunipun. Terus menawi ngangkut kayu nggih saking wilayah Kamput menika. Nggih, Kamput terus lajeng beto sapi ngoten. Terus dipadosi petilasane saya tadi kok nggih, tasik. Tapi wonten ngriki. Nggih, tasik. Nggih, boto-botonipun menawi kinten-kinten kalih meter dipun kedhuk tasik wonten. Nggih, nika mergi kala rumiyin sak sampunipun menapa? Kraton Kediri menika jumbuh dados tunggal nggih. Menika dipun hancuraken. Nggih. Janggala kan tasik wontenipun jaman Jenggala. Nalika pun dados Panjalu terus dados Kediri, menika dipun hancuraken. Kersanipun tapak tilasipun mboten wonten. Nggih, tapi bab sesoco barang-barang lan lintu-lintunipun tasik wonten mriki. Nggih. Barang napa mawon sing tasik teng mriki? Kathah niki. Nggih, dados meh niki napa sedaya menapa kados punden Wisnu nggih sing saking niki saking mutiara lan saking menapa nggih barang sanes tembaga sanes nggih kados emas tapi mboten emas niku nggih niku wonten mriki niku dikedhuk
bahanipun dikedhuk saking salah setunggalipun lepen wonten ngriki. Nah niku kados watu tapi wonten kilatipun cahya ngoten. Nggih. Niku wonten ngriki sedaya. Terus pedang-pedang nggih wonten. Nggih, pedang-pedang pusaka, sanes pedang-pedang sing damel-damel ngarit atau damel-damel pados kayu mboten. Nggih. Nah, monggo kula paringi preso. Terus niki dalemipun utama. Dalemipun utama ingkang Eyang Resi. Nggih. Nah, menika dalemipun utama ingkang Eyang Resi, lajeng ngrika wonten punden. Nggih. Punden nika sejatosipun nggih jamanipun ingkang Maha Prabu Erlangga. Niku wonten ngriku. Niku wonten tasik trahipun. Dipun tanem wonten ngriku. Saderengipun wonten banyu-banyu niku. Oh, wonten nggih. Nggih. Nggih, ngriki. Dados niku punden dados kadang-kadang nggih cara ndedonga niku kadang nggih wonten ngriku. Nah, nek latihan kados gladen niki gladen kanuragan niku wonten ngriku. Wonten ngriku. Nggih celak saking mriki mboten nek hitungane panjenengan menika nggih pinten nggih 200 meter ngoten. Nggih. Barongan isih mriku nggih. Nggih tasik mriku. Terus margi menika tasik ngloncat mriku. Nggih. Niku nggih. Terus sampe mriku ingkang wonten mriki nggih pantek tasik kewajiban kangge ngreksa barang-barang mriku to jan. Tasik kathah ingkang ngreksa niki. Duka. Niki saged dipun menapa bikak benjing napa. Kula nggih dereng ngertos niki. Tapi kedahe dipun bikak. Mergi mboten enten gunane nek mboten dibikak. Masalah mengke dingirayan sinten kula nggih mboten ngertos. Nggih, tapi kan nggih mboten napa-napa wong kena anak putune dhewe. Ini masih mengertosi wonten piantun-piantun sing kertos. Nggih, nek ngoten niku kathah sing narik. Sing narik niku enten sing kathah angsal ngoten. Kasah antah nggih. Tiang-tiang Ponorogo wonten, tiang Trenggalek wonten. Nggih, tiang mriki mawon nggih wonten nggih. Niku. Mulai wonten menapa sing kados umpamane barang utama sing dipun simpen wonten mriki apa sasane? Niku. Nggih. Namine Yasa Renggo. Nah niku kados nek jenengan mikir kayak pasak niku. Nggih. Kados pasak nggih. Napa nggih? Yo pantek linggang ngoten niku. Tapi saking watune sanes watu. Tapi kados permoto. Niku ditarik ditasik wonten mriki. Niku sing utama. Nggih, nek masalah emas-emas niku mboten utama. Nek emas-emas niku kan kados perhiasan nggih mawon. Mboten wonten yonine. Yonine mboten kathah. Niku pancen nggih pancen carane nggih harta kekayaan lah ngoten mawon. Tapi nek sing kados niki nggih pantek niku cara-carane nggih doyone niku nyebabne kahanan teng mriki tentrem. Mriki niku lingkupe pundi biasane? Lingkupe niku sak kuwatah mriki. Ngantos saking kamput saking pawidingan wilis. Kediri lah nggih. Nggih, wilayah Wedi ngantos ngrika dumugi perbatasanipun ingkang kala rumiyin Kraton Mojopahit. Nggih. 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 Lajeng menawi kidul nggih segara kidul. Oh. Nggih. Ingkang masang wis sinten niku? Menika nggih Kanjeng Resi. Oh, nggih. Tapi Kanjeng Resi atas izin doyonipun ingkang Rama Erlangga. Saged dipun tedahaken kinten wonten pundi? Monggo. Mati mboten ngono. Mboten. Sakjane pun waya dibuka ngeten-ngeten iki. Nah, wonten mriki. Lah, mriki pesareanipun utawa pengabenanipun napa? Ingkang nggih tasik trahipun Kanjeng Prabu Erlangga.
Nah niki dipun pasang wonten iki. Berapa meter panjangnya kurang? Nggih, ageng. Misalipun ngaten-ngaten nggih sak meter lah. Ya terus tapi enten kados tataanipun ngaten. Tapi sedaya menawa saking Permoto. Nggih, terus menawi jenengan menapa wastani ngaten nggih saking watu-watu Permoto ngaten. Petak. Petak. Nggih. Petak. Kul. Nggih, nggih. Ngapunten, kula wonten ingkang badhe menapa? Badhe nggeser kula sekedhap tapi mboten napa-napa. Niki tasik trah kula. Kula tak miyos rumiyin nggih. Nggih, monggo-monggo. Pangapunten. Nggih, monggo-monggo ndherekaken. Om nuwun. Nggih. Assalamualaikum. Nggih. Sinten menika? Kula. Nggih. Jenengan paring asma sinten? Mangke rumiyin. Kula tak ningali kahanan. Oh nggih. Oh nggih. Nuwun niki tasik wonten. Saking pundi menika? Kula nggih wonten tlatah ngriki. Lewat radi tebih betul-betul. Nggih. Nggih. Paring asma sinten? Kula Ronggo. Niki wonten menapa? Menika nggih Nggih. Maksud kami kesini mau mencari informasi sejarah yang berhubungan dengan lokasi ini. Nggih, nggih. Anto menika pemangku Oh, nggih. menika sak menika. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Lah, cara mrimen niku kados Demang ngoten lah ngenten. Nggih, nggih. Menika kepala desa. Nggih, nggih. Kan saenipun kepala desa ngertosi kahanan sing wonten dusunipun. Nggih. Yang ngersakaken rawuh wonten Lha kula kok enten sing nglumpuk-nglumpuk. Lah kula keker ing puncake kelut ngriko. Nggih, ya kan ketok kok. Nggih. Lah kok nglumpuk terus do cerita napa kula parani niki. Nggih. Niki tasik tlatah Kediri to sakniki. Nggih, Nggih. Kula Ronggo. Resi sinten? Sanes. Asma Sanes. Nggih, kula rumiyin kula mungkin kalih sing mlebet wau langkung nom. Nggih, kula niku jamane Kanjeng Prabu Jayabaya. Oh. Nggih. Saged semerep kula bagaimana asal mula ini daerah sini. Nggih. Ya nek ngriki siyen nur kula nggih wono. Nggih, wono terus lajeng nembe kok kebikake niku. Kebikake nembe-nembe enten kathah tiyang niku nembe. Berarti rumiyin pas nalika jamane jenengan mboten kertos nek ngriki rumiyin ate dados wonten Dereng ngertos. Kok kula ngertos kula niku wono. Nek kula ngokne saleh critane sing setunggal niku wau. Nggih. Niku kok enten cerita tentang niku zaman era sakderenge kula. Nggih. Bagaimana situasi Desa Plausan ini secara interipun nggih boten enten hal-hal ingkang napa nggih boten prayogi ngoten boten. Sedayanipun sae. Nggih. Nggih, nek menawi enten sing nggih kelompok-kelompok ingkang dos pundi ngoten nggih biasa mawon. Nggih, boten usah dipun gagas. Nggih, wong tiyang niku kan benter-benter. Niku biasa atau pundi-pundi. Harapan saya sebagai kepala desa yang baru, saya menginginkan supaya rakyat niku makmur, adil, dan sejahtera, baik ekonomi dan lain sebagainya. Mungkin ada pesan untuk saya. Menawi
napa nggih? Sak ngoten-ngoten niku nggih sedaya niku budidaya. Nggih, budidaya sebab tapi sing penting napa? Kahanan ingkang murakabi bab gaib niku mboten enten ongkrehipun. Tapi sakniki sing kula ngertosi sing nyebabne ongkreh kahanan niku mboten wonten. Nggih sedaya niku saged langsung kanthi sae. Ngoten mawon. Nggih. Panjenengan wonten kelut menika rumiyin wonten dawuh saking Kanjeng Prabu Jaya menapa Jayabaya menapa pancen wonten mriku kawit rumiyin. Kula wonten mriku kawit rumiyin. Nggih, tapi kula nggih sering sowan. Karena niku mergi Kanjeng Prabu niki sering mriku. Nggih. Biasanipun piyambak malan. Nggih. Nitih kuda lajeng nggih kados tiyang desa ngoten, beto keranjang. Kadang-kadang kudane niku napa di anu ngoten terus kalih beto keranjange. Dikira tiang-tiang niku pados niki wowoan ngoten niku. Nggih. Tapi niku Kanjeng Prabu asline. Lha kula mangke teng mriku pun tuwang. Mungkin wonten pesen kagem kula. Nek pesen niku mboten wonten sing khusus. Nggih. Mboten wonten khusus. Nek kula sih mboten nate misale napa-napa ngoten. Pengen napa nggih mboten nate. Nggih, tapi nek kula pun kenal jenengan ngeten nggih, kadang-kadang kula tak dolan ngriki. Nggih. Nggih. Wangi-wangi jadi putu-putune lah. Nggih. Wis matur urun nggih, kula tak wangsul rumiyin. Iya, bener. Iya, iya. Awang di sini dulu memang disediakan untuk menjaga ketenangan di wilayah Kediri lah. Kediri dan sebenarnya wilayah Kahuripan sebenarnya. Iya, Kahuripan. Nah, Kahuripan. Kalau sebetulnya ini masih kental dengan suasana Kahuripan. Iya, daripada Kediri. Karena kan ketika pun itu sudah menjadi Cenggala dan Panjalu sekalipun, ini dilebur. Iya, iya, itu eksesnya itu kan nggak terlalu terlihat lah di sini gitu ya. Perubahan-perubahannya juga nggak terlalu terlihat. Ya. Saya kira mungkin kita ke tempat lain ya. Ya, monggo. Sumber iki kira-kira isih kira-kira 300 tahun.